Assalamualaikum. Ya apa kabare dulur-dulur? Ing tanah Jawa, uga ing negara-negara liya, kaya to ing Suriname iku sing akeh wong Jawa. Piye kabare? Kabeh padha sehat ya? Uga dulur-dulurku ing Kaledonia sing uga nggunakne basa Jawa lan uga ing negeri Belanda. Oke, dulur-dulur, ing video iki aku nggunakne basa Jawa. Amarga basa Jawa iku saiki titik banget sing nggunakne basa Jawa. Mulane generasi-generasi bocah-bocah nom sing saiki iki ben rada seneng karo basa Jawa. Ya, ing video iki aku nggunakne basa Jawa. Muga-muga ana manfaate. Jadi basa Jawa iku memang luas. Jadi wong Jawa iku kaya wong Jawa uga sing luas iso urip ning ndi wae sampe ing negara Suriname sing digawa karo kolonial Belanda wektu kuwi. Sampe saiki akeh sing ngijih seneng gunakne basa Jawa. Aja basa Jawa ngko utawa krama ning sing akeh basa Jawa ngko. Mulane engko aku uga gunakne basa Jawa campuran wae ya, dulur. Yaiku basa Jawa ngko, krama alus uga krama inggih. Dadi wong Jawa iku ya memang iso awor wong sapa wae. Dadi wong Jawa iku ya akeh urip ning negara-negara ngendi wae ana ing Suriname, terus negeri Walanda, uga ing Kaledonia. Tur ya uga ning sekolahan-sekolahan iki ning tanah Jawa iki didik banget sing wis nggunakne basa Jawa. Mulane ing sekolahan iki digalakno gunakno basa Jawa kuwi milih seminggu iki kaping pisan. Dadi dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat apa Sabtu ning milih salah siji dina kanggo gunakne basa Jawa. Semono uga bahasa Inggris, bahasa internasional uga digunakne seminggu sepisan. Ning iki aku pengen gunakne basa Jawa wae basaku dhewe. Sing uga suwe-suwe iso punah nek ora digunakne. Mergo generasi saiki iki wis ora enak sing seneng nganggo basa Jawa. Nah, janto dheweke kuwi wong Jawa. Nah, dulur-dulur, tujuanku ya kuwi mau ya nggawe video iki. Mulane ing channelku iki aku mulai nganggo basa campuran ya. Basa Indonesia, basa Jawa ben rada luwih enak ngono. Mergo wong Jawa iku ya oke ning seluruh dunia. Dina iki aku lagi mulai saka pasar. Pasar tradisional, pasare wong Jawa. Ya iku ana lonjo sing tak tuku akeh banget ya ana sayur-sayuran, ya ana buah-buahan, terus jajanan pasar. Lah iki sing arep tak butuhne karo panjenengan iki ana jajan pasar sing lagi tak tuku mau. Iki jenenge campuran. Yaiku apa? Saka jagung. Bahane saka jagung. Nek enggonku jenenge grontol diwenehi kambil. Nek nggonmu jenenge apa, dulur? Engko nek jenenge beda iso ditulis ana ing kolom komentar. Oh iya, dulur-dulur, aku kadang yo rada nggunakne basa etanan Surabayaan mergo aku biyen niku kuliahku yo ning Surabaya barang. Dadi kadang yo tularan basa
Surabaya najan to aku ki uripku ning daerah Jawa Tengah. Lah mulane kuwi ya harap dimaklumi ya. Terus aku uga tuku buah iki. Jenenge buah manggis iki. Nek ra kliru iki saka Semenanjung Malaya terus iso dikembangne ning wilayah Nusantara Indonesia. Terus aku uga tuku buah duku iki. Ya buah duku iki yo akeh ning Asia Tenggara. Yo ning Thailand, yo ning Indonesia yo akeh. Nah, ayo dimakan bareng. Karo iki dibuka. Apa yo isine? Iki aku mau lagi tuku grontol iki saka jagung ya. Terus iki ana klepon. Nah, klepon iki iso asale yo bahane saka ketan. Njerone enek gulane abang. Terus ini iki uga enek utri, dulur. Iki utri iki saka telo, njerone yo apa yo? Njerone gula abang. Oh diincipi bareng ya. Terus iki manggis mau, terus duku. Nah. Dicoba ya iki panganan saka pasar jenenge grontol mau karo apa ya iki mau sing abang iki jenenge klepon, isine gula abang. Jajanan tradisional angin enak ora kalah karo jajanan sing kaya jaman saiki. Awalnya jagung iki apik banget kanggo kesehatan. Enak. Kak Sami tau nggih, wonten panggenan panjenengan iki namine napa? Nek panggenan kula iki namine grontol. Iki klepon. Paling seneng gua kelepone iki. Ya sing iki utri. Utri niki bahane saking telo. Jurune diparingi gula abang. Nah niki tasik wonten jajanan ingkang kados ngaten menika tasik wonten dateng peken. Tapi nggih enak napa mboten nggih? Pasti enak, ecok. Nah. Iki carane dipun parut terus dipun dang. Terus dipun bungkus kalian ron gedang. Nggih. Menika buahipun dipun cobi rumiyin. Ikang pundi nggih? Manggis rumiyin nggih. Kula ngaten. Lebetipun pethak. Manis kecut tapi wonten seger iku nggih. Cobi maneh nggih. Nah, menika. Buah manggis. Raosipun campur-campur nggih.
wonten manis, wonten kecutipun, wonten seger. Terus lanjut menika buah duku. Dicopi nggih. Buah duku mesami kalian langsep. Tapi luweh manis buah duku menika nggih. Boten wonten kecutipun. Menawi manggis kala wau wonten kecutipun. Nek dipilih, kula milih sing menika duku. Kula remen dukunipun, nggih. Manggis, duku, pilih duku nipon kula. Niki wau legi sanget, manis. Menawi menika wonten kecutipun kula mboten remen. Dulur-dulurku seneng sing endi monggo. Manggis menapa duku, tulis di kolom bawah menika wonten komentar nggih. Monggo. Buah duku menapa manggis. Matur nuwun dulur-dulur sedaya sampun ngikuti video kula. Ketemu malih wonten video saklajengipun. Matur nuwun. Salam rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.